Arek ulu juga mriki sedaya-sedaya numpang sedaya nggih. Nggih. Badhe keren kajate semaji. Nggih. Ngaji ingkang ada kacap kalih retane wong putrane jarane tunggal kajate. Nggih. Kajate sunat dingetake asar niki badhe kempalake Mbah Sri terus sali sekejeng niki. Nggih. Menghormati desa roh mari selamat. Nggih. Kados malih menghormati Bapak tamu kok mari sandang sah dinten dalu mari Nggih. selamat. Nggih. Kados malih wonten asal sukule sambel terancam terong. Nggih. Selamat asal kempalake Mbah Sri terus sali sekejeng niki ngaturi kurmat saluki pangeran alas mari selamat. Nggih. Kados malih menghormati sana ingkang sekapat sekawas perkawis ingkang jantung selamat dinten dalu mari selamat. Nggih. Malih menghormati ingkang derek mari wis apa sing golongan napa pisah mari selamat. Nggih. Malih menghormati apilan toyo serasi dan pitu punan kasar ingkang dados lantaran dinten Jumat mari selamat. Nggih. Nggih sunat sak keluarga ingkang den paringi Allah panjang umur dadar rezekine asa blaene nggih panyuwun selamat. Nggih. Sampun sekepek ora sekali sak keluarga sedaya. Nggih. Sampun kajeng paling keng sampesan iki terus benjing. Sampun